siang. Bismillah, moga enggak balik nih. Di surung ya, banyu lagi dan gak balik di surung di bar ma'am minum ma'am minum tak video bengro anaknya ya bapak ini sehat. Ini setengah loro ini. Setengah loro. Astaga. Aman. Lanjut. Pengen ngomong karo anake piye tak kirimne kapan delok iki ngomong apa duyan mangan, urane wareng, mangan telung sendok, wareng. Pengen ngomong apa sampean nggih anak-anake? Ngomong apa ya, semam? Semam, sehat. Sehat. Jolali ndungane bapak nang sehat le, Nduk, ngono. Ndungane nang sehat le. Nduk. Yo. Apa baik wes kape kape setelah ini kemarin apa balik goi kiman ki roti mamam roti wes wes